Piye dek rasane dek bengi? Gak usah ngomong kayak aja, Mas. Isin aku. Ora dadi, sing penting seneng lah. Njaluk engko bengi ae neh yo. Njaluk ning hotel piro? Bintang 5, bintang 3, hotel tingkat 8. Siap. Terserah, dek. Terserah kowe lah. Loh, Mas. Ancen gue iki lanangan bajingan tenan, Mas. Kabeh wong wedok mbok ratani kok ngene mbok gandengi. Bener-bener duwe ati. Sopo ya, Mas? Mantanku. Oh, alah, mantanmu sing jere kowe diselingkuhno kuwi. Sik, Mbak. Aku ngelingkuh ndekne. Iya. Kowe aja play victim, Mas. Ora usah memutarbalikkan fakta. Kowe lho malah sing ngelingkuhno aku. Ndekne iku lho, Mbak. Pacare mbakku. Tapi malah macari aku. Sopo sing gak loro ati? Yo aku kan tipikale wong sing gak kuat LDR-an. Gak kuat LDR-an. Lah nek ancen sampean gak kuat LDR-an, sampean ki ngomong, Mas. Ora koyo ngono carane. Wes, Ras. Sing biyen yo biyen saiki. Aku wis wegi urusan karo mbakmu. Rono. Pengen wong loro aku. Eling, Mas. Karma iku gak semanis buah kurma. Enteni karmamu. Yo tak eling-eling rono. Aku pengen berduaan. Mas, omonganmu bener. Kowe gak iso LDR. Iya, gitu. Aku tipikal wong sing gak iso LDR. Yo saya kan karek kowe sing belum nampa apa-apa ora. Nak gelem yo ayo, nak gak yo wis gak apa-apa. Enggak kok, Mas. Sebenarnya kowe kan nekar aku gak kaya ngono. Iya, aku gak bakalan lah. Janji kan? Janji. Mau pergi mana ya? Ah, gampang lah. Di hotel Bintang 5. Ben. Aduh, tumben kok kene esok. Oh, iku arep mulai adikku. Lho kok rubuka kowe? Wong buka iya iki ngenteni Yasmin aku. Aku kangen ya adikku. Kangen ya mau main to Ben, Ben. Oh, kangen mau ini iku. Nah, nung tapi omen. Wong tuane iki ketok piye ngono aku. Sungkan. Loh, songkan kepiye, tapi kan wingi wis ning omahe nembung wong tuane ditampa dengan baik. Apa susah ya mau omahe sih? Kapan-kapan wae lah. Iki engko sementara ngenteni dhewe ae ngobrol-ngobrol wong telu ben luwih enak. Iya lah, sembarangan. Eh iya, Win. Mumpung awakmu ning kene ya, aku meh sehat siti lah masalah hati. Gua lah gayamu itu masalah hati. Emang iya, hatimu kenapa? Ini lho. Tan aku yo ngeroso kan awakku wis. Wayahe ati lah. Iya. Kowe tuaku lho, Met. Aku ora mikir apa-apa kok. Yo pi, kahanane jenenge ati kok iso dipaksa le. Kowe gak pengen ngabi, beda kok aku sing pengen ngabi. Sopo-sopo? Kowe iki sing sopo jenenge? Yo aku sungkan ngomong karo awakmu, Bin. Gaya murek sungkan-sungkan bareng kok sopo ae lah. Bukane ngono ya, Bin. Aku iki ngerasa ono ati ning Yasmin adimu. Duh. Bismillah. Wis seneng Yasmin. Iki tenanan ta ora? Aku iki mau anggap guyon piye. Malah seneng adiku dhewe kowe karep piye? Iya sapa wong ngelapin wong akhlake yo apik wong yo pinter lah iya sih yo ngene ae kene kowe seneng yo diomongke langsung ning dhewe seneng kok ngomong aku kowe seneng aku kok seneng adikku ya seneng adikmu lah aku usah normal Vin ngomong aku langsung ngomong nang asmu dhewe lah iki sapa bapakmu kuwi bapakku santai, bapakku urusanku tak atasane. Ya temenan boga. Yo lha wong kowe cedak ambek aku, konconan ambek aku cakut cilik pondok. Bapak kuwi ngerti kowe sapa. Ya yeah. Santai ae bapakku. Tentuane ya. Alah gampang.
Piye dek rasane? Rasa koyo kuwi sih, Mas. Oh iya, jebule kene mah dhewean to. Lho iya iya. Tak kira karo mertuane. Ora, soalnya kan iki aku bangun dhewe ya karo Mas. Jadi aku gak karo mertua. Berarti aku enak numpak ning kene ae. Ya terserah kuwi sih. Kan bojomu jarang mulai. Ya asalkan pasok gak bujuk ning omah wae gak masalah, Mas. Daripada dhewean kan ngomong. Mending tak ngetin aku ah. Tapi kue janji kan Mas gak bakal ninggal kayak aku. Dek, aku tetap sayang gue kok. Masih oke bujuk ini. Jebul ngono kelakuanmu. Jebul kaya ngene kelakuanmu. Nene ngomong. Aku iki kerja, Dek. Nggo nafkahi kowe. Malah kaya ngene balesanmu. Selingkuh. Sepurane ya, Mas. Aku memang salah. Tapi aku yakin kowe ning kono mesti ana wedoan liya. Soale gak ana ning donya iki 100% wong lanang iki setia. Aku yakin sampean mesti kaya ngono. Ngene ya, Dek. Bener sih gue omongin. Gusti Allah kuwi ora nuntut kesetiaan wong lanang. Tapi Gusti Allah nuntut tanggung jawabe wong lanang atas perbuatane anak lan bojo-bojone sampai sobin kiamat. Tapi sepurane Mas gak kaya ngono kuwi. Tapi kok jenenge gak adil, Mas? Kenapa mau wong wedok sing dituntut setia? Gusti Allah kuwi maha ngerti atas ciptaane, Dik. Pasti ana kebaikan di setiap ketentuan Gusti Allah, Dik. Sing jelas, wong wedok kuwi gak dituntut atas dosa-dosane wong lanang. Tapi wong lanang dituntut atas dosa-dosane anak lan bojone. Aku bersumpah, Dik. Meski Gusti Allah ngolehke poligami, tapi hatiku mung kuwi. Bukane aku wedi karo sampean, Dik. Tapi aku dine gak iso berlaku adil. Lan nanggung gede ini tanggung jawab nek akhirat sobat. Mas, sepurane Mas aku njaluk maaf ya, Mas. Masalah perselingkuhan, Dik. Aku gak iso maafno. Saiki minggat. Kowe minggat. Aku ora sudi nyawang rupamu loro. Minggat. Mas, tak pesen. Jadi wong lanang kuwi sing sejati. Aja sampai ngerusak pager ayune wong omah-omah. Ning donya iki ijeh akeh wong wedok. Monggo. Waalaikumsalam. Ada. Lu gede, aku tak urus ya. Meneng dia. Aku ono urusan. Iki lho arep janjian aku. Jare meng ngopi. Engko ae ku awan tak rene neh. Terus buka. Ndang kok sik. Buka sik. Iya, Mas. Aku mau sik, Dik. Anten apa ya, Mas? Tumben kok gak koyo biasane sampean. Gak apa-apa, Mbak. Yo pengen menang wae lah. Mbak Yasmin. Terima kasih. Aku takon oleh gak? Tanglet nopo. Saumpama ana calanan ya, Mbak. Sing seneng sampean tulus ngajak sampean nikah kuwi pun, Mbak. Ya tergantung, Mas. Tergantung kuwi apa maksudnya, Mbak? Tergantung nek tiyang niku sae saged, sing penting saged tuntun kula
teng surga mas, mboten kasar kalih kula, bertanggung jawab, ya insya Allah, kula saged nerima. Ngono ya dek. Tumben jenengan manggilnya kula dek mas. Mbak maksudnya, sepulane ya. Mboten apa-apa. Nganu, lah untuk sementara iki awakmu wis duwe calon tunangan utawa wong lanang sing mau senengi gak, Dek? Mbak. Dereng Mas, dereng wonten. Nggih. Cuma wingine ku Mas Yon, tapi sayangi Mas Yon kasar kalih keluargane kula, nggih kalih kula. Saumpami Mas Yon apik sithik karo keluargane, keluargaku lho Mas. Mungkin aku wis iso nampa. Saiki aku oleh jujur gak, Mbak? Angsal Mas, jujur nopo? Nak saumpami kulo nembung keluargane panjenengan pripun? Maksudnya Mas? Nggih, nembung keluargane sampean. Sampean niki ajeng kulo ajak omah-omah, Mbak. Salam alhamdulillah anakku. Monggo penarak Mas. Monggo. Alhamdulillah. Dengan mboten medamel, Pak. Iya, dan kayak ngene. Yo, ben sampah kan yo becek to, Mas. Pas spray wae. Terus piye, Dok? Niki le Mas Kamet turune badhe ngobrol kali Bapak. Nah, ten Pak, ngapunten niki Mbak Yasmin langsung bali medamel soalnya niki lo liburke umiyen. Soalnya kan ni ajeng ngobrol kali panjenengan kulo. Wah, penting-pentingan apa saja iki. Pripun? Nih, tempat. Judul-judulan mawon nggih. Kulo saestu temen kali Mbak Yasmin. Niat kulo iki ajeng nyuwun izin kali panjenengan. Mbok menawi jenengan ngizini kulo saged nikahi Mbak Yasmin. Ngeten Mas ya. Kulo sebagai wong tua. Nek wong tua iki manut-manut lan kabeh iki kan
anakku Yasmin kari yo kari kowe nduk kabeh tak kabeh iki kowe seneng tokno nduk nek bapak iki manut-manut wae. Lah yo ngono to nduk. Nggih. Ngono to Mas nek bapak iki gak iso milih-milih Mas arep anakku seneng wong duwe wong sugih. Kuwi terserah anakku nek bapak iki manut-manut wae yo Mas. Pun. Insyaallah kulo niki yo serius kali Mbak Yasmin. Lah kawean niku Mbak Yasmin pun napa mboten? Eh niki kulo nyeluke Mbak Yasmin napa Dik mawon niki. Wis tergantung awak ulah Mas, ya arep ngundang Dik apa Mbak Mas. Terserah sampean. Sing penting intine wong tuwa njaluke aja nganti kejebak perjinaan lah Mas, sing penting nek bener-bener awakmu temen karo anakku Yasmin. Nggih. Iki wanti-wantine wong tuwa kaya ngono. Oh nggih. Lah niku ibuke pundi kok? Oh iya nang. Mboten wonten. Nggih, kula kula undang riyen nggih. Nggih. Bu. Uli. Oke, ini lah Bu, iki lho anak tamu iki lho. Ini Bu. Tamu apa? Tamu medai apa ora? Mriki lho Bu Pinara. Alah ngaget kae lho apa lu gua percuma. Tamu masalah apa? Bu, tolonglah Bu sing sopan sithik lah Bu. Ya nek tamu ditemoni sing apik dak yo ngono to Bu. Ono lungguh-lungguh Bu. Ora usah ngaget kae. Bu. Assalamualaikum. Salam. Ngeten Bu. Niat kula ing daleme panjenengan iki badhe nyuwun izin panjenengan. Kula niki emen kali Dik Yasmin ajeng niat nikahi Bu. Nak menawi jenengan maring izin kula, insyaallah kula bakal serius Bu. Pripun? Mesti rak kali anake to Bu. Wong tuwa rak ya manut-manut wae to. Ya ora. Kowe iku sapa? Aku iku wong kere, entah wong kere, wong ora gablek, entah wong ora gablek. Dadi apa, Pak? Yasmin iki sampean nantono bawa sapi lho, Pak. Kok malah entono dapurane ngene, aku lho wong mergawene ning kono. Aku lan cilik-cilikane kok e. Ameng nglamar anakku barang, pakane apa? Ben rekoso kaya aku. Bu, oh, ora sudi. Sabar, Bu. Bondo donya iki ra kena dinggo dug-dugan lho, Bu. Bu, insya Allah kula yang saged nikah kali Dik Yasmin, kula bakal membimbing Dik Yasmin tekaning swarga Bu. Dan juga insya Allah kula bakal tanggung jawab, bakal mulyakke keluargane panjenengan lan Dik Yasmin Bu. Pripun nak menawi jenengan purun nggih, kula bakal secepete Bu ben supaya luwih sae yen ibu yang mboten ngijini nggih. Kula mboten saged maksa panjenengan Bu. Kowe iku sapa? Kok pengen ngelamar anakku wae? Kowe iku dibondo apa? Kowe nek iso ngelamar juragan sapi, tak setujoni. Lah wong kowe mau ngajeni cilik kame. Lamar anakku, dadi apa iku engko? Wes ngene enak aku muni rasudi. Api kowe ndang lunga. Lunga ya ndang lunga, sempeten aku ora kowe. Gagenan. Nggih, mpun Bu, yen jenengan mboten ngestui kula kali Dik Yasmin, nggih mpun kula mboten maksa panjenengan. Nggih mpun nggih, Pak. Kula budal rumiyin, Pak. Kapan ya, Mas? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kata omong itu. Sesok, mulai sesok, wes ora usah mergawe melo-melo iku ne. Mulai iki digateh limang wit lanang iku. Mari apa? Eh Bu, kowe kok ora sopan karo wong lanang babar pisan. Ana tamu wis ora ngajeni ora sopan. Aku iki wong lanang lho, Bu. Semok karepno piye kok isine mok ngamuk-ngamuk bondo donya tok. Seneng lan tresno iki anak Bu sing nentokno, Bu. Wis ngene, Pak. Nek terae kowe bela terus ae, aku oleh niku rabi karo Yasmin, tapi nek iso ngluwi juragan sapi, tiba ngono, ala aku tak minggat ae. Ya wis Bu, kene arep minggat, minggat to. Ora usah ngancik omah kene meneh. Pak, aja ngono, Pak. Kok ngono le, Pak? Kok tega karo aku le, Pak?
Apa kiki udah perkosa sama si anaknya ini ya pak, sampai suwi sama oma. Pokoknya ini aku bukan meninggal, aku terpiye, malah so apa lah pak. Mulanya lah bu, bapak ini kurang sabar, kurang nurute karena awakmu. Isine ning pikiranmu iki mung donya tok. Ora bersyukur blas. Lah piye le, Pak? Kabeh wong donya wong urip iki digoleki ya donya ya, Pak ya. Iya, Bu, ngerti. Tapi kudune kowe bersyukur, Bu. Ora mok donya tok. Ya wis ngene wae kene. Apa ancen ora sido minggat? Kudu manut aku. Nah, aku rambut tundung minggat, aku manut lah, Pak. Bukan apa-apa, aku manut. Pokoknya manut aku, Pak. Namanya cuma kan minggat, gak, Pak. Sing tak ngarepno kaya ngono, Bu. Jadi keluarga ini ora rame terus, Bu. Mergo apa? Kowe ora bersyukur karo sing kuwasa. Apa anane? Ya wis ngene wae, Bu. Iki kan anake awak dhewe Yasmin, kan arep di ngarepno karo sing diloki kerja si bose kuwi. Kabeh iki kan karo Yasmin to, Bu. Nek Yasmin wis seneng karo kuwi, ya wis wong tuwa sebagai wong tuwa ya kudu manut, Bu. Arepe anak. Dadi ora kok sok bae juragan sapi, juragan sapi belum tentu lho, Bu. Anake awake dhewe dipek juragan terus dadi mulya uripe. Aku manut, Pak, wis ah. Betang cuma kan minggat tenan gak, Pak? Ya sepurane, Bu, nek bapak kasar selama iki. Bapak iku wis banget nurute karo awakmu. Tapi awakmu iki sing ora rumangsani, Bu. Piye-piye iki bapak iki kepala keluarga lho, Bu. Iya ya, Pak. Bu njaluk ngapura ya, Pak ya. Wis, Bu, gak apa-apa, Bu. Wis ngene wae, Nduk. Iki ngene, Nduk. Ibumu kan ya wis manut karo bapak. Saiki karya awakmu. Awakmu piye? Seneng kok tenan karo Mas sapa mau? Mas Kamit. Oh, karo Mas Kamit piye awakmu? Nggih, yen bapak karo ibu sampun ngrestui, nggih, kula manut mawon. Nggih, Bu. Aku manut kowe ngono, Pak. Ya, yes, Nduk. Nek kabeh bapak iki tetep manut karo anak. Bapak ora ngarang, Bu. Awakmu wis bener-bener seneng karo Mas Kamit, wis bapak ngrestui wae lho ya. Nggih, Pak. Iya, Nduk. Bapak pesen. Ibumu ya sak keluarga iki ya sepurane nek mau ibumu kasar karo calonmu Mas Kamit, ya monggo dijaluk sepuro, Nduk ya. Nggih, monggo tak sampeke teng Mas Kamit. Ya wis ngono wae, Nduk. Bapak sarapan sih. Ayo Pak, ayo Pak, sarapan sih. Ya Allah Gusti. Pertama kali ini kalau kata Isna ke Lesti yang kok malah koyang ngeten iki. Padahal niat kula nggih sae. Ajeng nikah, ya Allah Gusti. Apa panjenengan mriki mleh, Pak? Ku yang puas jenengan ngasawi kula, Pak. Sapa to sempurna. Sempurna apa, Pak? Ati kula pun kadung catu, Pak. Tega panjenengan, Pak. Nek. Pak takon salah. Selama iki semangat awakmu. Ora percaya awakmu. Lagi sadar jenengan, Pak. Selama ini kulo jenengan anggap napa, Pak? Yang pancen kulo anake panjenengan. Kenapa panjenengan mboten manut kalih kulo?
jenang nyanyake kulo oleh ibu pak jenang ngutus dia mbak pak ibu kahanannya kayak telepon pak tego-tego ini jenengan ngelipui ibu ngasawi kulo tinggal ke keluarga pak agar bapak salah ataupun bapak salah nih untuk awakmu selama itu ini gobloknya bapak orang ketawa awakmu bapak lari batin jauh sepuluhnya awakmu pak saat ini kulo mboten betul kalian jenengan pak mungkin mawon niki akal-akalane bapak pak boleh apa perlu bapak buta ini apa perlu bapak buta ini mati dengar pule ini apa perlu colo bapak sadar saya lagi salah kalau keluarga lo ngelampar ke ngapain? Apa bapak ini pura-pura? Pak, mungkin mawon lo sakit nyepuh ya pak. Belum tentu ibu pak. Sing jenengan lawan itu boten kula mawon pak. Tapi ibu juga pak. Le, ibu mau ngundi. Apa lo pak? Apa kat nyekso ibu mulai bapak sadar selama ini ratang jawab karo kawan karo ibumu bapak sadar makan kenapa bapak rin aku ingin ketemu awakmu dan ibumu nih temenan niku pak, dengan handphone pak sementara niki kula bocor kalih panjenengan kula temoke kalih ibu tapi dan panjenengan macem-macem ampun tenne pak kula boten bakal diam mawon pak lagi omes apa jelek? Gini ki pak, selama niki gua kali ibu menempati rumah gubuk nih pak. Gimana pak? Masa pindah ke pak? Gimana pak? Dengan pindah rumahin lo tak nimbali ibu? Apa ikutmu bisa terima aku ya? Bon, dengan pindah rumahin mawong, lo tak nimbali ibu. Bu! Bu! Iya, Le. Dengan pindah rumahin mawong. Bu. Bu iki sapa, Le? Aku njuk sepura ya, Bu. Pak. Niki jenengan, Pak? Iya, Bu, aku bojomu, Bu. Jenengan kok mriki enten apa, Pak? Aku njuk sepura, Bu. Selama iki aku sing salah. Ora terjauh karo keluarga. Makanya aku untuk sepura ibu. Ya terus, bojo nama jenengan pripun pak? Ibu, orang saya takon tentang bojo sing nom.
aku sekarang hubungan apa-apa, Bu. Mulanya aku Rene, aku pengen juk sepuro, aku pengen balik karo sampean mana, Bu. Kayak mau-mau nih. Jenengan iki sadar tenan apa mau ngapusi kula, Pak? Bu. Aku sadar, Bu. Aku entuk hidayah saking Allah. Aku janji, Bu. Bakal jaga ibu, jaga Kamet. Ya nek ngoten. Jenengan kula sepuro, Pak. Namung Gusti Allah wae Maha Penyayang, Maha Pengasih, Maha Pengampun. Mosok kula among manungsa mboten saged ngapura jenengan. Tapi, Pak, kula mboten saged nglalekke lara ati sing pun jenengan paringke teng kula kalih Kamit. Bu, aku ngaku salah. Aku njuk tulung, Bu. Sepurane. Wes biyen-biyen, Bu. Tulung dilalekno, Bu. Insya Allah, Bu. Aku bakal tanggung jawab karo sampeyan karo Kamit. Ya anake dhewe kuwi. Anjuk sepuro, Ibu. Nggih, Pak. Sampeyan pun kula sepuro. Sakniki jenengan kudune janji, Pak. Saged berubah. Saged tanggung jawab karo keluarga. Karo anak bojo. Aja dibalani meneh, Pak. Iya, Bu. Sing koyo wingi-wingi. Janji nggih, Pak? Nggih, Bu. Bapak janji, Bu. Pak. Pak. Bapak. Bapak. Bapak kenapa, Le? Pak. Kenapa, Pak? Bapak nangis, Pak. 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 Sih, wonten nafasnya, Bu. Pak. Bu, kula tak nak niki, Bu. Oh. Ayo, Le. Ayo rumah sakit mohon, Bu. Iki terus jaluk tulung sapa, Le? Kuat apa ora, Le, bapakmu, Le? Pak, istighfar, Pak. Astagfirullahaladzim. Saya terus tau paham, Pak. Ben supaya sakit kemar oleh keluarga gue, Pak. Iya, Le. Alhamdulillah. Amin. Tunggu oleh Bapak bintang sehat, Le. Amin, amin. Bisa ngumpul koyok kae. Amin, amin. Oh ya, ibu mundil, Le. Bapak kok kangen, Le. Iku, ibu yang dalam menawi nembe istirahat, Pak. Oh, lagi istirahat. Yes. Lagi istirahat, istirahat. Soalnya bu. Oh ya, Le. Pipun. Piye usaha warungmu, Le? Alhamdulillah, lancar, Pak. Lancar ya, Le. Nggih. Rame sak niki, Pak. Ngene, Le. Bapak wingi ku perusahaan iki ketipu 50%, Le. Kok sakit, Pak? Ya sepurane. Nak bapak iki ora percaya karo awakmu le. Mengenai Sasa. Ternyata iku bener, Sasa iki wong jahat le. Dadi perusahaane bapak iki sing 50% iki direbut karo Sasa le. Astagfirullahaladzim. Ya iki bapak njuk tulung karo awakmu. Sing 50% iki hak bapak. Perusahaane bapak iki tulung kelolaanen. Pak. Sampeyan ngertos ya enggak to, Pak? Kula niki lulusan pondok. Mungkin malamon
kula mboten saged ngelola, Pak. Met. Lajeng nambah urusan pondok. Tapi Bapak yakin, Le. Karo niatmu, karo kesungguhanmu, Bapak yakin. Awakmu iso ngelola, iso ngembangno kerusakane Bapak. Iso mulai ke 100% mana, Le. Amin, Pak. Kan nyaten, Pak. Bidang kula kan ing usaha dalam bidang kuliner to, Pak. Saumpami 50% kula niku kula kelola ngi wisata kuliner pripun, Pak? Ora apa-apa, Le. Ora apa-apa. Arep monggo ning kuliner, arep monggo apa ora apa-apa. Ya kuwi kudu ya sesuai bidangmu to, Le. Bapak setuju wae, Bapak dukung. Sepenting siji, Le. Gawe ana perusahaan Bapak iki maju mana. Iya, insyaallah. Terus hati-hati ya, aku pesen. Karo kae Sasa karo sapa kae jenenge to Bapak Lali. Lana. Ah, kuwi asih hati-hati, Le. Bajingan kuwi, busuk atine. Gue Pak, sampun. Mboten usah ngoten disepuroni mawon. Wong ningi menungso, Pak, mesti kadah kesalahan, Pak. Bapak selama ini nanti salah sepurane ya, Le. Nggih, Pak. Oh ya, Le. Pripun? Bapak entuk ora? Bapak njaluk sing terakhir kali, Le, karo awakmu, Le. Lho, Pak. Jenengan kok ngomong ngoten, Pak. Coba rene le. Rene le. Pripun, Pak? Rene. Pak. Pak.